Yo kelebu wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplong, semua jenis wayang. Kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono. Ayo. Tahun 2003, heeh. Lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani Hari Wayang Dunia. Jadi sebelum tahun 2018, sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang Hari Wayang Nasional 2018 kuwi aku wis eling. Kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani Hari Wayang Dunia. Oh ngono ayo. Jadi jane ora ana masalah, no problem antara Hari Wayang Dunia atau Hari Wayang Nasional, wis padha wae. Ning yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta, lebih bijaknya, lebih wicaksanane, kepiye? Hari Wayang Dunia kuwi menyongsong ya to, menyambut Hari Wayang Nasional. Mergo sing didok kuwi 7 November. Jane bukan masalah tanggale ora. Ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang. Wah, luar biasa. Mula cocok kawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit. Ayo. Luar biasa. Heeh. Nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda. Bedane ning endi Dik Petruk? Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng, ngono. Nggur seneng penikmat wayang, penggemar wayang. Ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap, melu nguripi para pelaku seni. Oh ngono. Ayo. Wah, iya Mas. Matur nuwun aja lali Mas Dik Petruk. Marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan mau sonten. Ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk, ugi kula ngaturaken panuwun Pak. Ayo. Mau sing saka Kediri, sing saka Kediri Bapak Antok jare janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan. Wah, luar biasa. Ayo. Muga-muga bisa kaleksanan. Hebat. Luar biasa. Yo silingi gending-gending. Muga ngaturake panuwun Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine. Wah. Tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rezeki Kak Ratna, ayo. Wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji. Mau barang Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri, mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Wah, luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Niki wonten permintaan, malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahnya kutut manggung. Nggih. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa pun. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Kula nggih kangen kok soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelop barang ya, Pak? Nggih. Enggak. Sing
Kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Ipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore. Yuk. Sore. Yalah bapak ketot mangga. Jaluk ngombe. Ram-ramaku dewe.
Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Santai, alon-alon, dirilekskan. Sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Bapak
Bredeg ya iso isih lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg lemas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. Mengke meleh. Iya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sangkit garap lakon nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Dah aku nek nyeluk piye ya? Ya seng. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, nembang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nggih.